gak piye malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Nele. Gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan ke kanan, mata ke kanan. Tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak De. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba cara Bali mau. Nyapa to kok. Liatin aku. Ya tak delok gedhi sakmu tak delok. Oh iya, coba. Ya kan? Bali kan. Pulau Dewata. Pulau Dewata. Ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, kuwi lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Yan. Dudo Yan. Ayo, iki. Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Hop. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake diluk. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak yo. Aku kok sampe. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gedhe klitik. Lah yo I gedhe klitik. Nyoman niken. I gedhe manuke. Kira-kira tak geceke. Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Yo, dadah. Kira-kira.
Urung jogete Lho apa? dia. Kok kuwi ngeweke nikah Terima ngono. Aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngowe aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen umi ya. Nduk. Nyo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki Kene lho, lenggah baline sini, Mas lenggah Kluthuk. Ora ono kan. sini. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, wi. Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara bali iki tekan ndang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel iki rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Dadi asyuk gawe ngelokne wong. Dosa. Aku iki takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo bali, ayo. Ayo. Terus. No. Lu mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa bulus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Di dong. Indonesia karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Ah, Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iye? Lu lo sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken. Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu nih Niken. Lah ya, Lu ini Niken. jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Loh. Tuh, gimana sih lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku Eh. keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Loh, piye to iki? Maksud- Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Main selama itu, ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet. Loh. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib? Iya. Enak. Ayo, lu gitu. sama... Gue sama lu. Lah, ngengkel ae. Oh, lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Sangat Angel lu kok kamelu diwarai gue lho. Jajal Kan? tembangmu Kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak Eh, mendoakan dulu? Oke, oke. Iya no. iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Iya. Andre. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Iya, Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh, gitu. Iya, Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. apa ya? Disahkan. Disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andri. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya.
Iya enggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak telane. Ngene, upamane omah ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, oh gitu lek ngomong iki. Lah omah yo kowe kupingmu bosok aja. Kok kene ngomong yo ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik nah. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin. Doa untuk para penonton yang rawuh ya semene iki penggemar kabeh. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora loka ning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga Om kritik sih. Oh, iya. Buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dongane aku, Nduk. Nyapa? Anu aku wis tak donga dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene ditungake bocah. Bocah keterima kok. Jajal dongane. Ya muka-muka buat Om Kluthuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean jek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamane sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan kok untuk musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kowe malah ngilekne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Ken iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngopo? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun yang putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jolgo Bambang, ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. elingi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, cangkem bal tanget diobo-obo iki mamane. Enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Anu Ngono apa? maksud apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho. Oh, iki Oh, bersesasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wis ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok dikono. guyu. Wingi kok Aku piye? akapela. Oh iya wis. Ini Bol. Nduk. Iya Ayo tuh, kan ngomong. kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo Nduk, sabar. Ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi Nduk, sak Iya. senengmu. Ya. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi
cahyani. Ayo, Dok. Cik lho. Beh. Ora kowe cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya piye unine? Yo drijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecruk iki kuwi. Ngono ah. Suwi ne ramu. Ayo jajal Dok, belenono Dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. Yang Candra silang citrane mendong batang limputi cahyane Wow. Karo campur sari mayangkara apik iki lho malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyap, iki lagune. Duduk gambang adoh Iram. Hah, ngene wis. Ngene wae Nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Duk, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu sae. Jajali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh, alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Candra silang citrane mendong batang limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas teput jangati Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lami lami langeni Kayak cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene kok macangmu sing iso ki dledek oh janggut. Coba kamu lagi sini. Kamu itu Ayam klinik. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Candra silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Lho. Lho ya ta, mukok ta kowe, Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak. Nggih. Ya. Gawe Enggak. Jalaran ning Tresna. Ayo. Nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Bar iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni. Piye? Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Ampun kowe ngene. Yo, diaturake Jalaraning Tresna Niken Salendri. Yuk, dados. Niken Salendri.
Beringin dong. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge alat musik diatonis ya ta? Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujude gamelan. Nggih mbuktekke nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringi gamelan. Waton sing nabuh kreatif ya jalan. Niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi kula manut musik. Nah, kuwi. Niki, Pak. Kehebatane gamelan iki kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kandha? Apa
Lagu ki nek nggih gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk niki kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap, istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sapa? Niken ta? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Nggih no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono. Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang milih dhewe. Aman wis jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo, bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jeli. Bos, ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwandana lah kali bapak sak rating. Leres. Wah. Neneng. Jajal iso. Suwuk Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. Suwuk sira bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempet, sirup. Nah, yo. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh Wah, karo Badik Madrid. Tiyawati. Tenan nih. Malowapati. Kudune wedok anu lho. Bedake iso. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak kok ora iso ki piye. Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho, Tuk, ora. Yo kenyih. Cek kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih, Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulungagung. Lho, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki wong Aja wedok. mblocokne to. Kok suara Iya lho, soal tenggorokan. Ayo. Tepangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, untuk dulu ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono kuwi. Lek Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sak kloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan
sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa. Mangsa-mangsa karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah ya iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem kaya penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bantik madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. Bendahara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja ngene kok bendahara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern iki Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora? Paham lah, Dek, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya, oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Lodok. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah, ngene. Yo. Lah aku malah Kaya Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dah. Ayo, Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya, Hei, terus kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Biyung. Ya Allah ganteng Kok kaya sik- ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ning tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biyung. Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja atau mau tahu banget? Ketoprak apa? Ngene. Lah ya. Rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ning Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, cakep Biyung. Ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Maksudnya to? Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa aku takoke wae? bali. Apa aku wae? Duh, Tak teke, Pak. Mah, aja. Kakang Mas badhe madre ana mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing lapor ana. Kakang Mas badhe madre. Aku ki masmu kok pacangan bantik madrim gundul. Ngosek-ngosek ta sampe Tau iki ber golek ayo iso. rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak aja. boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpel-ulan koyo ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Lutuk batik madrim. Masalah kok ya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho. Mas, pemaine mek loro tok. Sama-sama. Ayo wis. Belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja gelem aja gelem. Oke. Sik. Kono sik. Datu. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas.
diganggu karo wong kae lho. Enak apa adik? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Ayo lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono ki. Kok mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setel. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Campur gawe iki beda. Iki pernah apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Nang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Kula kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Jebol kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakak. Setyawati, Aku tulung ngono. Iya meneng ae. yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrid. Weluh Batik Madrid. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Ye. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang ngebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palabrok. Ayo Kakang, dan dipateni Kakang. Wis Pak. Dipateni. Kakang paten iki sing mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim Setyawati badhe kula boyong. As. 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 Us. Wes. Ijan. Us. Yes. Apike. Ijan. As. Us. Ini. Us. Kakang Batik Madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan iki Kakang Batik Madrim. Beluh. Kakang Batik Madrim. Ijan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Kakang Batik Madrim. Kakang Batik Madrim. Yes. Yes. Astaga. Beluh ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Ya. Bakal kula sirnane Kakang Batik Madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes.
ganti kawujudan celeng. Weh, Edian. Weluh. Wus. Celeng. Oh, wes Edian. Wis. Awas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang Wate Madem, kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping sing mboten pangkling Kakang Wate Madem. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang Wate Madem. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wis lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget ndi? Iki mbuk. Weh, Jan. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun, nggih becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik nih